Oke, strike besar bos babe. Kayak Mantap. Mantap. Jadi kayak mumbul. Bebek, Bang. Kayak mumar. Mantap bos. Spot apa itu, Bang? Spot bebek, ora spot evakulia. Enggak. Besar bos iki bos. Oncere mar. Ngene man. Sikile iki wis ncelobok ngene ling kok ngene sik angel. Mantap. Mas. Mat. Jablok. Betet. Betet. Wah, ono nggon spot apik iki. Gage cek. Aja ngono tak tinting kok. Aja mbok tinting. Untune galak. Galak iku. Mantap bos. Ora sing juri. Oke. Tira goto enggak? Juri. Mbak, tira goto ora sing juri. Mantap bos. Oh, ikannya bos. Betet. Carrot fish. Oh, aku kan tewak garis. Mantap. Tewak garis. Tewak garis.